Dalah sinuwun Prabu Kresna. Sami-sami rawuh ing sudung kula lho. Iya iya Kakang Semar. Prataku sakadang iki kang wigati bakal ngaturake apa kang dadi pamundhute Kakang Semar. Kakang aja kurang pangapura. Kyai Samiaji mung bisa ngaturake kembang mung swiji lho Kakang. Kakang Dipol nadyan mung siwiji ning tak jaluk Kakang Dipol aja nekake marang Pandhu. Iya iya Kakang keparenga emut menawa sira Kakang iku kawula lawas madukara. Nggih mo keparenga dipun emut-emut kakek ini sing kaya ngapa ya wong lawas ngamarta wit riyin kula pun nderek Ndara Janaka. Nggih kudu ditimbang sing kanthi permati nadyan mung siji kembange nanging kudu menggalih oleh pepunden Pandhawa niku nyenyubur ten tanduran sampeyan gitu, memangun wisma sampeyan, memarek weteng sampeyan. Kok memarek itu marake wareg lho kok kok memarek kajahe menika kudu dipenggalih. Saiki golek gawan iki angel maupun temata oleh nderek Pandhawa ampun nganti dadi bajing luncat. Tetep nderek Pandhawa mawon mo nek mung siji kembange. Iya Pak, aja sulap karo kahanan sing ora bisa awet. Engko diundhaki 10 terus pindah nggon. Kudu eling karo lelabuhan. Padha cerewet bocah. Wis tuwek dadi kandhane werna-werna. Aku melu wong liya ya ora wong liya, isih anake Pandhawa dhewe. Tur aku ya ora ajeg ngono. Ayo mengilingke ya. Lah iya ta. Nek kae tembang 1000 kutha ya. Iya. Nek Semar ning 1000 besekap. Ngendi-endi duwe. Aja dirigis. Nggih Ndara, nadyan namung setunggal tetep kula tampi. Mara Kakang enggal iki diasta Kakang Semar jahniyaning talaga kadi langit. Mambang tanpa suwana pamaneka wintang tuliwa kusumaya sumawur lumrah kang sekar kadi jado. Sampun kula tampi sekalipun sinuwun. Namung kula suwun sinuwun ampun ngantos daya-daya mboyong dhateng kula griyin. Kula tak ngentosi kembang ing setunggalipun nggih, Den. Iya Kakang. Mung sedaya Kakang Semar. Weh, kembange kuwi ya gong. Wah, eloke jan. Kembang ini apik jan kaya cabdus. Bakal njrigis kowe. Iya, kembange rada jambon ya. Iya. Niki kula ajeng nyerat setunggalipun sinuwun. Monggo Kakang. Lang larasing pamiyat rengganing Purata Sri Nasya manik sorot sumawul sumirat. Ah niki Sunan Prabu Rama dipun dherekaken asmana ing rawuh. Sak sampune lenggah sekeca keparenga kula nyuwun dawuh lho. Iya iya Kakang. Somangku mrene kang wigati bakal ngaturake kembang kang kapundhut dening Kyai Semar. Yen mung nyuwun pangapura Kakang lebet kembang mung sewiji Kakang Semar. Ah, mboten napa-napa sinuwun. Nadyan namung setunggal nanging sampun mertelaken bilih paduka estu-estu anggenipun ngersakaken badhe boyong dhumateng pun Semar moringga keparenga nampa Kyai. Samar pamoring suksma sinuk winahya ing sepi om simpen telenging kabupambukaning warana talen saking liyep layape ngaluyup pindha pesating sprasun musuting rasa dadi ing watu kaya mangkono Pona Sekar wus momor dadi suwiji gyodan sikara dening Kyai Semar. Ndatak sakala ical wujuding kembang satemah babar bathari kanastren. Mangun gong kanduhan limang. Kula nuwun Kyai, kula ingkang sampun wangsul Kyai. Iki jebul bojoku kanastren sing timbul. Inggih kula ingkang sampun wangsul Kyai. Piye to bune, bune? Kowe kok lunga ora pamit. Ki aku ki tok anggep apamu e. Kowe arep kemayu dumeh kayamu sewengi atusan ewon kuwi e. Iya. Kowe kemayu dumeh jutaan kayamu kuwi. Aku ngrumangsani dadi pamong ki belanjaku mung pira. Kalah kurup karo belanjamu, Nduk. Kowe nek pinuju melu campur sari kae ora mekakat belanjamu. Ning mbok aja terus ngono karo wong lanang kok terus nganggep sepi. Wong lanang ki elek kaya ngopo malati tak kandhani. Kuwi nek wong lanang sing turut ki malati, ya ta, Kang? Ha iya. Nek wong lanang sing gayane mung golek wedokan karo main apa malati, ya ora kuwi. Ya ta? Iya. Ora ndayani malah ngremuk wong urip kuwi. Duh Kyai, sampun klintu penampi. Kula kisah menika mboten mangke namung wonten iki atosipun kok Kyai. Wigatine apa? Nun inggih kula semangsang Hyang Padha wenang. Saperlu nyuwun dawuh kula wekdal Kyai Semar kedah momong dhateng sinten. Oh ngono. Inggih. Njur kepiye sadaring Sang Hyang Padha wenang? Duh Kyai, sampun titi wanci bilih kula dalah Kyai Semar kedah momong dhateng para Pandhawa. Awit inggih Pandhawa menika ingkang driji nglajengaken kelabuhanipun Prabu Rama. Pandhawa gadah kewajiban dandosi ingkang risak ngleresaken ingkang klintu merdikaken saking pakunjaraning jiwa saha pananggih ing semandang para kawula ngamal Sita Kyai. Oh ngono. Nun inggih Kyai. Kagiat risang kapireng. Renanggo kinempet kempet. Kyai Semar, kula Sang Prabu Rama ingsun wis midhangetake apa kang dadi sabdaning Nyai Kanastren lan uga wis ingsun tampa kanthi trewaca. Kang mangkono ingsun ora wenang meksa marang sira kae kudu tindak marang Pancawati. Lan uruhanana ya Kakang. Mulane ingsun dape ada-ada mboyong Kyai Semar iki kejaba kagem wiradat raharjaning negara kang luwih wigati yaiku nggone ingsun kepengin bakal nyumurupi mung sapa kang bakal nersi labuhaning Prabu Rama. Monggo wis kecetha yen to para Pandhawa ingkang bakal nyambung sejarahku. Yai, ingsun lega lila, ikhlas lahir batin. Sebab wangune ya mung Pandhawa ingkang bisa nutup sakabeh kekurangan kang sumandhang marang jeneng ingsun. Mula Kyai, ingsun pengin bakal temu lawan suryaning Pandhawa Prabu Surya Bathara Kresna. Tatkala naraba Kresna pangkulus anyakara ring Prabu Rama. Sing jeneng Kresna kuwi jenenge ingsun ya Prabu Rama. Syukur bagi sewu. Dene ingsun wis bisa ketemu lan sira Prabu Kresna. Sang Prabu, ana apa? Aku butuh sapejagon lawan paduka Sang Prabu Kresna. Mula ingsun pundhut Sang Prabu Kresna miyos ning pelataran. Ya tak turuti Sang Prabu. Besok amenggemo Paris. Dimas Werkudara apa dene sira Yai Arjuna mbarep kakang ngopo wonten dawuh Prabu. Mara kaki padha nututana jengaring Kakang Prabu. Yen ana pangayu-payu padha melu cawe-cawe. Bisa rawuh sendika Prabu. Tatkala naraba Kresna tangtulus anyakra ring ana wigati apa Sang Prabu Rama dene sira miji marang aku supaya metu saka dalem kareng dempel Sang Prabu. Iya iya Prabu Kresna, mulane jeneng para tangan miyos iki mau kepengin banget aku bakal nyuwun pirsa. Nyuwun pirsa ing babagan apa ya Sang Prabu? Apa kapara nyata menawa Sang Prabu Kresna nganti rikalenggan iki isih dadi kekandhanganing pulun Bathara Wisnu? Yen ora kira pancen mengkono kahanane Prabu Rama. Nganti kelenggan iki aku isih tetep dadi tes Sang Hyang Wisnu. Yen pancen Sang Prabu Kresna iku temen-temen titis Sang Hyang Wisnu. Mara gage aku arep takon wangsulana. Arep ndangu apa? Bathara Wisnu tumurun marang Madyapada kuwi manitis kaping pira lan menyang sapa wae Prabu Kresna? Prabu Rama. Bathara Wisnu iku manitis marang Ngarcapada rambah kaping 7. Sepisan marang Begawan Wisnungkara ya Begawan Kresnengkara pujanganing Prabu Danapati Lokapala. Kaping pindho marang ratu ing Maespati Prabu Harjuna Sasrabahu. Kaping 3 marang jeneng ingsun jeneng ingsun Prabu Rama Wijaya. Kaping 4 marang jeneng ingsun Prabu Kresna. Kaping 5 marang Narendra ing Kediri Prabu Jayabaya. Kaping 6 marang ratu ing Malapati Prabu Angling Darma. Gleping kaping 7 yaiku marang Ratu Majapahit Prabu Brawijaya. Mengkono surasaning tulis kang wis tak sumurupi Prabu Rama. Bener apa luput mung sumangga Prabu Rama. Kewajibanku mung mangsuli marang pitakon mau Sang Prabu Rama. Dina karta mrih bantu utamaning kono titik. Iya iya bener kabeh kang dadi dawuhmu Sang Prabu Kresna kang mangkono wis titi wanci Prabu Kresna aku bakal manunggal marang jeneng para mantisku iki aku ora niat ganggu gawe marang labuhanmu kepara aku bakal nguyung-nguyung anyeng kuyung murih kasembadan apa kang dadi sedyaning Sang Prabu Kresna. Ya Sang Prabu Rama, aku ngaturake panuwun tanpa upama dening Sang Prabu ngersake lenggah ana ing hanggaku kene. Ora liwat aku bakal rumeksa marang keluraning Sang Prabu Rama. Ya munyenono kuciwane nggonku ngreksa marang Sang Prabu aku nyuwun pangapura. Iya iya Prabu Kresna tiba padha-padha. Sang Prabu, aku titip negaraku. Aku titip bangsaku. Lan aku titip rarjane jagat saisine iki. Mangsa borong pangreksamu. Nggone kabeh mau tansah manggih karahayon Sang Kresna. Oh ya Prabu Rama, sabisa-bisa aku bakal rumeksa marang neping jagat iki Sang Prabu Rama. Mara gage wengakno lawanging swargamu aku tumuli manjing ing garbaning Sang Prabu Kresna. Jero kamanungsan mengkoto Arjuna ana paran Laksmana ora beda Kakang Prabu Rama. Aku wis titi wanci manjing marang hanggamu awit ya mung sira ingkang pantes dadi wadahku Arjuna. Iya aku mung saderma nuruti apa dadi karepmu Laksmana. Mara gage wengakno lawanging swargamu tumuli aku manjing marang jeneng para Arjuna kaya wesuk sumadya papan kanggo Laksmana. Wonten dawuh Kakang Prabu. Kali Laksmana manjing marang Siadi, wektu iki Kyai Kaipi wis kasembadan antuk wahyu ning kaprawiran. Wis saka dayaning Laksmana mau Yai. Ngaturaken syukur konjuk ing ngersane Gusti sabab saurang sanugrahaning Pangeran Prabu. Iya, Yai ayo enggak nyedhaki marang Raka Werkudara. Kakak iki sapa? Werkudara kuwi sapa? Sugriwa. Aku mulai Kresna sing wana-wani mateni marang Gustiku. Ayo tanggung jawabku. Langkana bagi. Wah, jebol dana Werkudara. Wah! Oh! Werkudara. Aku goleki batane Sugriwa kok ora ana. Sumurupa Di. Saiki Sugriwa sejatine manjing marang gawa garbamu kok Di. Ning Siadi aja wedi. Ya kanthi Sugriwa manjing marang Siadi mau. Tegese wektu iki Dimas Werkudara wis nglakon entuk wahyu kasantosan hal saka dayaning Sugriwa Yai. Sujud syukur marang Gusti aku santuk nugrahaning Pangeran. Wujud wahyu kasantosan. Iya. Ayo enggal berkemana papane para wanara kae Yai. Ana wanara ulus abang iki sapa? Inggih nami kula pun Jaya anggota sinuwun. Paduka sinten? Aku Prabu Kresna. Mburi kuwi sapa? Kula pun Nanila. Kula pun Kapi Jenggala, kula pun Pramuja, kula pun Kapi Sraba. Ana apa padha ana kene? Sinuwun, ana paduka yang nyidani Sang Prabu Rama. Kosek aja kliru tampa. Aku ora niat nyidani marang Ratu Gustimu. Nanging Ratu Gustimu Prabu Rama wektu iki tetunggalan marang jeneng ingsun. Dadi Kresna ya Prabu Rama, Prabu Rama ya Kresna. Bela dalah. Menawi ngaten sinuwun, kula nyuwun dipun paringi mergi supados anjep dhateng kasamraning pejah kula sak kanca menika sinuwun. Awit sampun dados patembaya kula sak kanca menawi kaliyan Prabu Rama menika tiji tibeh sinuwun. Iya. Aku ora bakal kabotan miturut marang dadi penyuwunmu. Ya mung sadurunge padha tak tuduhake marganing pati kang sampurna. Luwih dhisik kowe sak kanca padha mijekna wiji wanara. Ing pamrih supaya Ngarcapada iki aja kongsi kentekan bibit kethek. Oh, ngaten. Iya. Lak menapa kula sakanca tasih saged mijikaken utawi luraken wanara, labet kula sakanca sampun sepuh sedaya. Inggih sinuwun kula sabut kelawat menapa-napa. Naung kangge duwen-duwen. Kula saged mijikaken, kula nggih mekaten sinuwun sampun ical bayi otot kula. Kula iki pun ringas-ringas namung lahir ringasipun namung lebet pun mboten napa-napa. Mila nyuwun pangapunten. Kula sampun nyobi wong sawangsul. Namung gagal wigatan perkara namung kopat kapit kemawon. Cetha, cetha. Apa ora golek wiradat? Sampun. Mboten kirang-kirang anggen kados wiradat. Namung kasunyatanipun kok gagal wigar tanpa karya. Namung sarwa kecewa ing sami pinanggih. Rumiyin kula sampun ati lajeng lari Wonogiri niki. Gagal dipun ebut lurah. Lajeng menika kula nyobi pikantuk lari Surabaya mbok menawi saged mijikaken. Oh ngono. Inggih. Namung mbok menawi. Kula mangano beras karep ben bisa walah samboten kirang-kirang napa ora rati kelemon niku terus niku kula mboten ngertos. Ngono inggih. Mila menawi kula kadhawan mijikaken waduh sinuwun. Kula timah mbayar kemawon. Lho, malah nyang ndi-ndi. Piye budidayamu supaya maujud panjaluk kuwi mau Anggoda? Yen bisa wujud kang dadi pundhutku sira bakal tak duwe margani patmu kang sampurna. Oh inggih. Nah ngaten kula sak kanca nyuwun pamit badhe mlebet ana malih. Wingates nuhoni dawuh paduka sinuwun sak sakit-sakit kula sinuwun. Iya iya. Masa Brajayu Anggoda muga-muga sira sak kanca tansah pinaringan karahayat. Kusira Seta iki sapa? Nami kula Anoman sinuwun. Kula mireng pawartos bilih paduka sampun dados titisanipun Pulun Bathara Rama. Keparnya to Anoman, terus piye karepmu? Sampun dados prasetyaning manah kula sinuwun. Kula purun gesang uga gesang kula kala wau saged suwita dhateng titis Wisnu. Oh ngono. Inggih, menawi mboten titis Wisnu halo pecah kula lampahi. Wah, sajae kok wis manjing panatik karo Wisnu Warsita. Anu Wisnu. Iya iya iya. Aku ngakoni bab perkara prastyamu kuwi. Lho inggih. Yen ngono, dina iki sira ingsun lirani suwita marang Prabu Kresna. Walah dalah sembah nuwun sinuwun. Kapara wektu dina iki tutukna olehmu bebada pertapan ing Gunung Kundalini. Ya mung yen sawanci-wanci tak timbali, sira kudu sowan Anoman. Lho iki sinuwun sak kedhawuh. Kula nyuwun pamit wangsul dhateng Kendali Sada nglajengaken nggen kula mbangun pertapan. Njaluk Semar. Yen Pak. Kukuyo kenceng Bratayuda. Wah. Kabeh para Kurawa. Maju bareng ayo. Ndara Bima Kakang Semarapa. Kula suwun ngantos wur bandayuda nggih, Gus. Iya. Sampun titi purning gati Prabu Rama menitis dhumateng Kang Raka Sun Prabu Kresna. Menika sampun gumantosing kewajiban saking Prabu Rama dhumateng para Pandhawa ing menika. Kula namung nyenyuwun ing ngersane Gusti mugi-mugi pandhawanipun nglajengaken labane Prabu Rama tansah tumindak ingkang sae samusupe dhateng hambek luhur budi utami. Para Pandhawa kedah saged dados tuladha dhateng warga agung ing Praja Ngamarta. Ampun milik barang sing melok mangke mindak malah keselak-selak. Aja sok mil dudu darbeke. Mpun to. Ala napa yen iso nampa sing dadi kewajibane dhewe, tegese mboten bakal ngrebut kewajibane wong liya. Iya, kudu diowahi tumindak sing kaya ngoten niku. Kudu resik lahir batine, langkung-langkung jengandika dados satriya negari. Iki gadah kewajiban ngayomi dhateng kawula paduka, mila kedah dipun conton ingkang sae. Tumindak sing resik kudu ditengenke, tumindak sing Allah wajib disingkirke. Iya. Lekas paduka menika ugi dados pangajaping warga agung ing Dhuwur Sidareja mriki. Namung tansah nyuwun ngersane Gusti resika desanipun, resika jiwanipun para warga ing mriki. Ing saben taun tansah wontenaken bersih dusun utawi bersih desa. Pamuji kula monggo para warga agung ing weladan mriki tansah manunggil cipta rasa budi karsa kangge makarya sesarengan. Rumeksa dhateng wilujenging dusun lan wilujenging desa mriki. Iya aku nekseni. Sabareng ngringgitan pandonga kula mugi ing laladan mriki pikantuk nugrahaning Gusti para warga ing mriki tansah manggih hayu-hayu rahayune sekala kasembadan ingkang ginayuh. Tetanen sageta ngrembaka, reregen sageta ndamel sengsem remenipun ingkang sesadian. Iya. Dene kula sak kanca ing kewajiban ngrumaosi kathah lepat duwin kekrenganipun. Katur warga agung ing Dhuwur mriki pun Semar sak kanca nyuwun gunging samudra pangaksami. Sesanti kula sepisan merdika, tetep merdika salaminya. Jaya jaya wijayanti ing Dhuwur Nirboyo sangsaya akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saka aku bakal njogetana syukur ngersane Pangeran. Sumangga Gus.